Ndang mau peneng ya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bro, Ini apa? biasa kegiatan kita. Kok masak? Masak apa? Ini dipateni apa iki? Gembrusuk iki. Rapopo, ngene iki arek seneng mawon. Hah? Ora pakai krungu. Dulu NGO, Bro. Persiapan NGO. NGO apa? Top. NGO Thailand. Nek sing delok ora? Duh, tak kira wing arep kencan. Kan karo sapa? Iya ngetong ngono kuwi to. Wing wis digrebek ngono kok. Lah, grebek. Opo? Grebek gak ya punya apa digrebek? Iya tak, iya tak. Iya tetep. Iya tak. Ya, Kok gak nyapa? delok balap tong. Kapan awak jalan jalan ning beda balap tong? Besok kapan? Besok kapan? Kok ada malah. Medion nih kok. Nang Medion. Kak Uspit. Kok KO sepit. Puspit. Oke. Puspit biasa tak delok nang YouTube. Apa? Puspit. KO. Surabaya nang itu. Entak. Brambang kentalan gitu. Iki brambang. Iki saiki sapi saprol. Yo, Bro. Aku pensiun. Siap. Sap sepen. Siap-siapan. Ndak Masak go aku. bumbune tempe cik pra. Bumbu tempe ning kono tong. Niki Ning Perdes. cik tenan pura cah. Masak. Karo anu jangane mindok ah. Mie apa? Mindok. Jangan nih. Ndi? Ning kono mie doke ning kono. Enak mie godhog. Piye to Mie cah iki? godhog karo ndok enak iki. Jangane mie apa? Tahu tempe. Mie ning ndi? Mie ning kerdus. Kakak lupa sih, mindok sih bos. Nah. Wong ning ndi? Di kamar. Nang kamar kowe to teko igah. Tekonya loh. Kowe igah dedok kan igah. Wong lagi semedi kok. Wonge kangen sing edok lho. Iya, mbo, repot. Ya, Akhirnya salah, panas ya. sawah tuh. Ya jam 7 lagi mulai aku. Atus balik nah. Rayo bewe ada kene. Bebeh piye to. Ya tak nganu tempe ndang kok. Nyapa? Karo gojek iki. Dah iki gari tembak, gari kene lho, Ya. tempe loro ae. Iya ta omonganmu, Bro. Iya, Bro. Iki to. Gemprol iki. Nak menyigar. Tipis apa kandel? Mana? Tipis ae kandel kena wong papat kok. Pake ge gelem ora kok tarik. Belum toh, Pak. Gak apa-apa HP anu. Bagian buat kok ya. HP apa? Lho kok warnane ngono apa lho? Iya, tapi seni. Kena apa iki? Pak Abang. Heh? Buah naga. Sopo bermain buah naga? Andi. Kalau jambel itu sudah, misalnya turah loh. Nah, Sekedhi ya Pak kejane. ya udah tinggi kan. Nggih. Bayar turah kan. Nggih. Bayar Sekedhi jane. turah kan. Dhewe ae. Cah, nah ini sigar anu pedoten tengah. Alah gemprol kuwi kok. Ini ya. Nah. Engko delok ndek ini tempe telu lho entek musuh cah iki. Bro. Pancen aku ora sempurna. Rapo? Iya, dek rasa ya. Tempe ini. Tempe pol. Kanggo ngulet tempe kan ndi? Sendok. Biasane ndi? Kurang. Nih, delok tempene. Kurang anu. Mie Ki anu to. Tekno. Sri Dharma. Tak kira tekno. Sri Dharma. Saprol aji. Arep dadi wong bilang kenceng. Omonganmu Prol, iki gak oleh ngono iki Prol. Kok. Ini gak oleh. Saprol mesti ngono kuwi. Ya, Bro. Ya, aku mas aku.
Nggo apa? Aku masak kucing kok. Lah mikir ra gelem ngomong to mesti. Cek to WA-ne. Endi? Delok WA-ne. Ya chat sik. Ya aku wis mlaku kok WA, engke tak tekoki. Kak, kurang mlaku wi. Wis mlaku ki aku dol aku wis ning pasar. Wis kok. Nah, aku wis ning pasar lagi WA. Sapro Aji. Temene kandel apa wis dipunge. Manut kowe semasak kowe. Mau agak enak aku lah. Yo to. Pokoknya tempe. Tiada hari tanpa tempe. Panas, Bro. Ganti toh nak ngoncai Brambang ya. Urung ngoncai. Siji mau gua sisan. Endi to tak gua. Apa to? Endi? Dah. Oh, alah orang gua kok padahal. Noh we. Ana petani Brambang. Copo petani Tidak menghargai Brambang. Bagus. Bancus SF. Engke menak mbok garisi pas mau to dul. Iki rasa garisnya enak to. Yo wis rasa Kowe biasanya mbone iki tok lho. rahasia, Bro. Rahasia perusahaan no. Wengko niru. Gak makan. Tetot. Iki anu, Bro. Awan kae wedi ra iso ngontan, Bro ya. Apa ngoncen? Omonganmu lho. Kok iso nggopo jare? Nganu, repot pol ya. Repot apa itu turu arek. Sing turu aku kowe ya. Sopo sing turu? Kowe. Ya ngresik-resik ya apa to terus ning masang jaring ning sawah kan. Kayak iso ngonten. Terus nganu Brambang ya apa lah kok. Kayak iso gempur. Kenapa gempur? Wah. Oh, omonganmu Bro, delokan wae. Sing asli sing males ki, Bro. Sing males ngonteni lho. Serang to? Cah ki lho. Serangan. Ki sing marahi males iki. Kok iso aku yo ora. Ya sapa? Mulai anu diconcong. Di apa diconcong? Concong koyo ngene mong diconcong. Legah engke kuwi ben bose kok sing grebek engke. Kenapa digrebek? Engke kowe nyapo kok. Engke nyapo, Bro. Jujur ae. Gak nyapa-nyapa. Tenan. Sumpah. Akeh sing ndongakno sama wae, Bro. Samawan, tane samawan. Kok gitu kamu? Ya, Bro. Ya gak oleh ngono iki. Lah nyapa gak oleh? Ya terakhir yo ning belakang kamera gak ngono kuwi ya wis. Aji. Apa? Aji Firman. Aji saput. Aku jangan Firman ya, Firman Syah. Coba. Alah gak mungkin. Sumpah. Alah ora mungkin. Syahrul Aji Firman Syah kuwawuk banget. Delok. KTP-mu gak percaya aku. Sumpah. Lah iya delok sik. Tak jedohno KTP-mu. Sak anune tak jedohno tanggal lahirmu. Ya sakniku. Heeh. Aku cek bocil. Kapan ning Jombang? Ayo to ayo. Kapan minggu? Aja minggu. Selamatan ah. Ngejak yo pas selamatan misale. Bis ya Rono. Lah ngebis ra iso ning ndi dol awake dhewe. Iso to. Nang kono nek mentor apa? Enek. Sedina tok, sewengi. Sak jam lah wis to. Terus balik neh. Tenan pura, rono ngonten tok apa piye? Ya? Ayo wong loro ye. Yo. Ayo kapan? Gas, kapan? Saiki. Petake wi. Mulai to saiki iki sing bingung. Lah nyapa? Ya apa terusan teko kono? Isu. Balik. Tekan kono jam kok jam 10. Heeh. Balik isu. Ra turu. Kok iso? Cah iki luwung malah budal iki wis lho, Bro. Budal isu balik awake dhewe iki. Teko omah ngene iki wis cocok, Pren. Kok iso? Loro duwe kapan-kapan gabut. Ego. Rencana gak gagal.
nek direncanai gagal. Heeh. Urung nih lho, til kentil. Sopo sing muni wis? Niki angger goreng-goreng mesti rasa mbok jupuk tapi wis ben. Wis tutup. Tutup kok. Cek pirang menit itu? 10. 10 menit tutup kok. Awas gayu wae sambunge lho gak seneng aku. Kok sok. Jangan konten apa gaya apa? Awas. Omongan apa, Bro? Omonganmu gempral. Gempro. Masak sendiri. Gempro adalah Nyuci. Aji. baju putih. Katek ra? Lah kok ngumbah nang ning. Saiki saprol nek sing ngumbah nang klambi, Bro. Apa? Ini ning. Saprol jadian. Jadian. Wis jadian saprol. Jadian. Nah, Jadian apa to jadian? Jadian ini panganan apa? langsung Bro. Jadian. Ya dadi itu apa? Pada ning rumah ti anake wong ora Lho. anu. Yo kok mano betan. Ndak tutup. Kenapa tuh tutup? Oh, tarah cedan tok. Wes, Bro, cukup sakmene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tarap.